agama itu ujung-ujungnya pasti arahnya ya ke ketuhanan. Makanya kalau sudah berketuhanan berarti sudah mencakup semua agama. Tapi kalau baru beragama belum tentu mencakup berketuhanan. Niku nggih pelajaran niku. Siji ngantos 9 niku enten hubungane dumadine manungsa, tumitahe manungsa. Nah, padang lahir batin niku nggih kalebet kebutuhan lahir, kebutuhan batin. Nika tentang bertuhan, tentang manembah. Nggih, tadi kabeh bener. Lah dateng mriki kawula namung saged ngaturaken niki bab perbedaan tahun. Berarti donya iki mbok menawi tasih wonten malih, Jepang menawi wonten taune malih. Nggih. Imlek pun pinten nih? 2500 pinten niki? Binjing ulan kalih niki. Alaresipun tahun Jawa niku pun langkung sepuh ini. Wis 3000. Tetapi sing diakui menjadi tahun Nusantara nembe 1957. Niki mawon nek dibanding kalih tahun hijrah tasik tuwek tahun Jawa. Tasik kasek 512. Nek dibanding sing tahun 1957. Nggih, niku bab pitungan tahun. Lah wonten tahun Saka. Rumiyin nek kathah sing ngarani tahun Jawa iku babokane saka tahun Saka. Niku nek diitung saking pranata mangsa. Nah, mongko tahun Jawa niku pathokane dina, Pak, mboten pranata mangsa. Nggih mboten rembulan. Pranata mangsa niku sing titis nggih niki. Tahun Masehi. Cobi nek diraosaken. Tahun Masehi iki tiap bulan 12 Desember mesti wayahe rendeng, wayahe hujan. Mulai tahun wulan 1 wayahe akeh udan. Pasti niku, mulane damel pathokan wong sak donya ne. Lah nek tahun Jawa wulan 1 dereng tamtu, kadang ya tiba rendeng, kadang tiba ketiga. Berarti tahun Jawa niku pathokane dina lan pasaran. Dina 7 pasaran 5, 7 ping 5 35. Nek wong Jawa dek biyen mboten enten ngarani saulan. Selapan. Sepasar, selapan. Niku bab hitungan tahun pun. Sakniki monggo kita kedah saged mawas diri. Babagan napa margi ing wedal sakmangke negara niki badhe kadah damel niki. Badhe pilihan raja. Nek cara sakniki pun boten zaman kerajaan nggih. Pilihan presiden. Presiden niku raja. Nek zaman kerajaan nek boten trah raja, boten saged nyalonaken dadi raja. Lah dene sakniki sampun zaman republik. Masih wong desa, wong kutha, wong gunung asal mampu angsal nyalokaken presiden. Nggih. Namung sing kula suwun monggo pilihan saged mboten sami, tapi tujuan tetap sami, nggih. Pilihan boleh berbeda, tapi tujuan kita tetap sama. Satu, Bhinneka Tunggal Ika.
Lah Indonesia menika pakemipun upama pakeliran wayang wonten pakeme lak Pancasila nggih. Indonesia niku pakeme Pancasila. Dadi sanes agama. Mergi agama teng Indonesia niku wonten 6 agama 6 niku sedaya pendatang, sedaya tamu. Mboten enten ing agama made in Indonesia, produk Indonesia mboten enten. Sing produk Indonesia nggih Pancasila. Nah, negara Pancasila wong korupsi kok akeh. Lah, kenakalan kok mbludak. Nah, mergi napa? Mergo wong Indonesia ora eling wae dhewe. Mestine nek wong Indonesia ya pathokane Pancasila duduk sing liya. Nah, Pancasila itu sila pertama berketuhanan ya. Manusia Indonesia, bangsa Indonesia ya harus berketuhanan. Tidak sekedar beragama, tapi benar-benar harus berketuhanan. Kalau orang sudah berketuhanan, sudah mencakup segala agama. Karena agama itu ujung-ujungnya pasti arahnya ya ke ketuhanan. Nah, kalau sudah berketuhanan berarti sudah mencakup semua agama. Tapi kalau baru beragama belum tentu mencakup berketuhanan. Belum tentu. Ya. Nah, ciri-cirinya orang berketuhanan ada. Ada ciri-cirinya orang berketuhanan itu ada. Wonten saged diteliti. Nek pengen buktekaken monggo kula didhaaken nggih. Wonten ciri-cirinipun. Terus kita ing dalu punika ngawontenaken pepanggihan rutin. Kirangan sing rawuh tiyang pinten tetep kula wontenaken pepanggihan rutin tiap malam Jumat Kliwon. Niki wau malah kula sangka mboten wonten sing rawuh. Mergi wayahe Jawa dalu niku mau pun mendung kaet sonten. Nggih, bot-bote netepi sesanggemaning urip. Anggenipun kita bebrayan pasederekan. Nggih, tasik wonten kemawon ingkang rawuh. Kula suwun ingkang mboten saged rawuh. Nggih, semonggo hubungan dateng dalemipun piyambak-piyambak. Nggih. Mangke penghayatan kados biasanipun. Nuwun para kadang dateng mriki mbok menawi wonten pitakenan monggo, nek mboten wonten pitakenan kula tak nggih ngomong mawon menapa wontene. Jero dateng mriki menika panjenipun saestu-estu papan panggenan ngaji rasa, olah rasa tentang ketuhanan. Malah winginane niku wonten pitakenan niku nggih sering pireng kula winginane ditakokaken nggih. Malah takok endhog karo pitik dhisik endi lah. Nek iso jawab iku padha kalih sumerep dumadine manungsa. Sami mawon. Takonane endhog karo pitik dhisik endi? Nah, niku nek saged jawab niku sami mawon ngertos dumadine manungsa. Niki kula mboten badhe medal niku kok sawangane mejang. Nggih. Niku nek badhe
pengen ngertos mboten teng lab ngeten iki. Nggih, monggo. Pitik karo ndok dhisik ndi? Nah, jawabane niku sami mawon, manungsa dumadine piye? Piye dumadine manungsa? Mergi napa? Ngeten kedik kula aturaken. Saderenge wujud pitik kan wujud ndok, wujud telur nggih. Nah, saderenge telur napa? Lah manungsa nggih ngaten. Saderenge wujud manungsa, wujud napa? Namine napa? Nih. Kados niku lumampahe angka niku 1 ngantos 9 niku. Saderenge enten 1 enten 0. Entene 0, 0 niku senajan bunder kosong tapi isi. Niku nggih pelajaran niku. 1 ngantos 9 niku enten hubungane dumadine manungsa, tumitahe manungsa. Manungsa niku nggih wonten 9 keturunan. Mane wonten ingkang tanglet apa iso manitis? Manitis nah saged. Manungsa tinggal donya saged manitis. Manitis niku nek tasih wonten hubungan darah lan hubungan waris ngantos 9 turunan. Mulane kita nek bertuhan, kita nek nglampahi bertuhan, misalnya manembah nyuwun ngapura kalih ingkang Maha Gesang, ingkang kuwasa. Nek nyuwun pangapura mpun ngantos badanipun piyambak, kedah enget leluhuripun ingkang sampun kapundhut. Sajroning manembah wonten 3 panyuwunan nek kangge kula, kangge tiyang sanes monggo terserah. Katiga niku sepisan nyuwun ngapura. Nek njaluk ngapura ora awake dhewe, dicangking leluhure warise sing sampun tinggal donya ngantos 9 turunan. Nomor setunggal nyuwun ngapura awake dhewe kalih leluhure sing sampun kapundhut. Angka kalih nyuwun pengayoman. Nek nyuwun pengayoman nggih awake dhewe kalih sak kulawarga ingkang tasih sugeng. Nyuwun pengayoman kangge sak kulawarga, anak bojo, anak putu, anak mantu, pokoke sak keluargane. Niku nek nyuwun pengayoman. 3 kangge pribadi nyuwun padang lahir batin. Nyuwun padang lahir batin. Nah, padang lahir batin niku nggih kalebet kebutuhan lahir, kebutuhan batin. Nika tentang bertuhan, tentang manembah.